nyalo Sinuwun Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka kapikut mengsah Prabu Panggolan Jagat sinuwun iblis anak wah tenane Petro kula niki matur napa enten nek Sinuwun Puntadewa Ndara Werkudara kali Ndara Janaka tipikon mungsuh iblis lanat hei Prabu Panggolan Jagat ora kurang-kurang lek ngundurke karo kowe kandhani apa-apa karo kowe nyatane kowe malah mikut Yayi Prabu Puntadewa adhiku sek loron hei tandinge Prabu Baladewa